Siji pengunjung kafe nang daerah Dalan Suwoko, Kecamatan Lamongan, Kabupaten Lamongan mati. Tepake cangkruk nang lantai loro kafe Minggu awan. Pas kedadean korban nemoni koncone. Suasana nang kafe Kopi House nang Dalan Suwoko, Kecamatan Lamongan, moro-moro geger Minggu awan. Sakmarine salah siji pengunjunge, Hoirul Anam, umur 52 tahun, warga Desa Gempol Tuk Mloko, Kecamatan Sarirejo, ditemokno mati nang lantai loro kafe. Kedadiane pas korban teko, kayak ketemu ambek koncone sing wis ngenteni nang panggon kedadian. Korban langsung munggah nang lantai loro, kayak gabung ambek koncone. Tapi gak let suwe korban moro-moro semaput. Ngeruhi bab iku, koncone korban ake-ake njaluk tolong pegawai kafe sing diterusno ambek ngebel polisi. Petugas teko Polres Lamongan karo tim medis sing entuk repotan langsung jujuk panggon kedadian gawe mriksa korban. Teko priksaan iku, korban dinyatakno wis mati nang panggon kedadian. Bedhekan sauntara korban mati polahe loro. Mari ngono petugas ngevakuasi mayite korban nang Rumah Sakit Muhammadiyah Lamongan gawe divisum. Polisi sek njeroni kasus iku gawe nyingkap penyebab matine korban. Zulkifli Zakaria, CTV.